Iya. Nggih, Bapak Bupati Sugeng Dalu. Napa? Ayo gek engko madhep rono kok ngetki aku, Sugeng Dalu Pak Bupati kok ngetki aku. Mbak menawa ya pengen mengucapkan. Ngucapkan apa? Sama Pak Bupati. Lah aku wis tepung suwe karo Pak Bupati wis rasa mengucapkan Pak Bupati wis ngerti. Kowe kuwi sing wajib ngucapkan arep ninden kok ora mengucapkan selamat malam atau bagaimana. Kudune mengucapkan ora. Yo. Mpun, Nak. Pak Wakil. Nggih, Pak Wakil Sugeng Dalu. Wakil sapa? Wakil sekolah apa wakil bupati? Wakil Bupati. Nah, kene dicethake ora ming marut. Anjene le marai ya ming Pak Wakil tok. Lah aku iki wis gedhe tuwa kok dadak diwarai. Lah aku ya tua apa? Tuwa wae kowe iki wis metu. Kene kok nek tua orang anu. Orang ngelingi nek tua. Sapa? Jenengan kuwi? Maksudnya piye? Orang ngelingi nek tua jesok gaya. Lah aku ki sok aleman. Nah aku nek aku isih enom nak aku kok ya. Jajal buka wi blangkone. Lho mayang kok kon buka blangkon. Ya meng membuktikan bahwa tua-tua keladi. Tua-tua keladi dengkulmu melocot ya. Sinden kok mesti wangsulan karo. Wis gek gubuk asmara, wis kulino turu nang gubuk to. Wis gawe wis. Sapa ngomong? Kowe kuwi kok ya. Enggak ya. Enggak ya. Mboten nggih. Nah, mbok basa Jawa sing apik wong iki nang nggon wayang kok enggak ya. Ya ora apa-apa, Mbak Congpe mau ya entuk. Hah? Congpe. Oh, iya, Congpe kan saka Purwodadi. Aku kan ya saka Sentolo. Nah, desane we kuno banget jenenge Sentolo. Sentolo ora nganggo lop. Iya. Ngaya tenan. Kuping nggih. Iya. Niki pun lunas nggih, Pak. Apane? Bayarannya pun lunas. Wis. Terus nasibku piye sesuk? Ayo sesuk. Wis lah kowe iki wis nyuwit anu kak ngawula karo aku rak wis suwe to. Nggih. Ya, tur dasare pendak bengi ya wis wayangan. Nggih. Boyo sekali iki rasa njaluk bayar kan ra apa-apa. Lah maksudnya terus anakku piye? Lah ya sakarepmu wong sing brojol kowe kok sing tanggung jawab aku. Ya kan bali nyambut gawe ya, Bu. Tumbas susu, Bu, tumbas jajan ngono. Rasa ditukokke nek ming susu ki. Lah piye? Alah. Iki sik ngono. Iki ndi to? Iki ndi apa? Ngomar ya ana to. Oh, wis entek abe yo. Ya, sesuk ki ngene, Kak dhewe kan biyen zaman Pak Lurah Sambiroto kan wis maringi aku. Nggih. Kan biyen wis tak dumi wingi biyen. Urung ya. Wis ya. Urung wingi biyen. Wis ya to. Rong. Dara wani nek ya. Kok mendonong matane wis durung. Wis lho. Sapa sing muni wis? Gender kuwi sampun. Wis po? Wis. Oh, urung ramen-ramen lho wis. Wis kabeh. Aku urung. Aku mbiyen ra melu kok. Melu. Ra wae sing panggunge ambruk itu. Udu. Lah ngendi? Panggunge kena angin ora ambruk. Lah iya kena angin terus ambruk. Wis ta, kowe nembang sik kok bayarane keri kok. Ya diem-diem sik ngono lho maksude. Diem-diem apa? Delokke. Wis tak nggo tuku TV. Lah terus? Kowe nek pengen bayaran sesuk rasa mulih ndelok TV bareng karo aku. Jangan ming kon delok TV. Lah rak wis padha ngrasake ndelok. Ya gak aku ngomah duwe nek ming TV. Rak cilik. TV kok 7 in. Monggo keluargane wong 6 nek ndelok dusuk-dusukan sirah. Heeh. Ya lumayan cilik kan duwe. Iya. Ayo, ya sesuk beres kowe. Engko nek kowe tak ning rasa ngerti sinden-sinden liyane. Lah napa? Ya kowe tak ulungi dhewe nek rasa ngerti sinden ndak dong meri. Terus maksudnya piye nek ngono? Ya tak ulungi kok nek pas arep kanu kae lho. Ulungi apa? Duit po lemah. Biasane kok ngapusi. Ora, wis iki tak amplopi kabeh. Ya tanggung jawab, ora usah kuwatir. Nggih, tenan ya. Pak Lurah ya wis paringi komplit. Mending wis tahun kepungkur. Heeh. Sentek. Hah? Sentek. Ya isih aku cah gemi kok. Gubuk Asmara. Ya. Ya. Nggih, Pak. Nggih. Nggih. Ngopo? Ora apa-apa. Kae lho wiyagane do cerewet.
Kowe iki kok karo Wiyaga kok sia-sia to? Wiyaga ki sing tukang nabuhi kowe lho tok ditrewet-trewetke. Lah salah ya karo aku do nyebai kok. Aku ya nyebai kok kancane do ora njaluk dit kowe njaluk dit dhewe kok. Apa do ora njaluk? Ra. Takonono. Pengen do ra wani nek aku kan wani njaluk. Ah kowe kurang ajar sindet kecemplung neraka. Apa-apa kok kecemplung neraka. Nyemplung ya bareng. Bareng sapa? Bareng kabeh. Ayo tak karepmu ning aku ora. Ha kok ora Mas justru sing dhisik dhewe jenengan lho. Dengkulmu mlocot kuwi ora. Kok dhisik dhewe aku ora. Ayo ndang. Nggih. Mbok do meneng to, Ca. Nyingkar nyingkur. Ya wong wedok kemayu wis biasa. Ayo ning tau dhek kewirangan bola-bali iki tau. Jane asine iki cahe kurang SDM-e ra nyampe. Oh. Kok iso? Kok iso? Wah lah, kowe ngerti to, mayang ning Jakarta mandeg ning rest area. Mongko wis mlebu Cikampek. Kuwi ra wis basane Indonesia kabeh to? Heeh. Medun ki tuku apa kae? Mbuh, tuku apa ngene? Tumbas. Oh, toyo kowe. Robakule dinengke wae. Kok mboten ngomong nggih, Pak? Ayo kowe muni piye? Tumbas. Ah iki Jakarta. Bang, ngono. Apa neng ngono. Kok tumbas kaya ning desane wae. Lah tangi turu tak kira ijik nang Jawa. Ayo kono ki ya isih Jawa ning basane wis beda. Maksudnya nang basa Jawa no lho. Oh. Bareng tekan transit ning hotel. Waduh, mbungai. Waduh, Jakarta panasnya ngentrang-ngentrang ya. Heeh. Isin aku ngantian. Apa krungu kok? Anggere jejeri tak lungane, mergo aku isin jejer wong petuk ki aku isin. Adus yo, gludak. Aduh, cinduknya tiba. Ya ora wae, berarti delok lek adus kok. Sekon jaba. Kok krungu? Ayo ngerti kok ya wong aku. Senenge hotel apik ki ora krungu lho. Ora wae krungu. Injen mesti. Gludak ngono kuwi. Aduh, cinduknya tiba. Ora to ya aku terus melayu isin wong tukange hotel do krungu. Mlayu nandi? Mlayu mlebu. Ora wae ra sudi. Ngopo mlayu mlebu? Iya. Aku kok aja mlayu mlebu, terus sing tok sampirke aku gila kok. Apa? Kibat. Anduk ya, Mas. Anduke wong wedok kok ledek ora. Sapa kae jenenge kae sing nyentrimi Tak kae? kira kalonge. Kalong. Tak kira nek kewan kalong kae lho tak gusah ora mabur-mabur. Kul kathok. Ngece tenan. Mau nek gelem nang ngene dadi ra udan angin lho. Ngawur ora. Terus kesik ya. Tak Wiwi mane nyingkar nyingkur. mongko tak ora mabur-mabur. Ana Pak Bupati mbok rasa buka-buka wadi lho. Oh iya. Ya wis. Tak buka genting kok. Apa kan buka apa? Ah, aku cah blobolomo lembah manah anda pasor ya. Iya. Tak omongke lho, ya aku yang ngerti lho. Apa? Wing semyen ke mutan. Neno. Niki di streaming. Kapok lah. Streaming 4 channel. 4 channel? Apa wae? Dalang Seno. Heeh. BMC, Sakti TV karo sing siji aku ora kenal. Penontonnya ming 3 ae. DG channel. Oh kuwi dalang gaul. Iya.
Kagungane Mas Putut. Ora ndek penonton kok ya nyetriming terus ya. Alah tonton dhewe. Dek iki nyetriming dhewe, tonton dhewe, dituku dhewe, dibayar dhewe. Iya ora apa-apa. Lelampahan kang potongane nggone DG channel iki ana sing penontonnya hampir 1 juta lho. Potonganmu tok kuwi, Tin. Nggih napa? 15 menit kowe gojek karo aku ambil. Engko nek medun dite nek ora dikai kroyok wong loro. Oh, gedhek cengele wae. Lho. Kowe wong wedok arep gedhek cengel. Lah, arep gedhek liyane rawani. Piye? Kon njaluk apa? Ayo njaluk dhuwit. Jarene urung metu. Duwite. Ayo piye caramu supaya metu? Iya, iya. Loh, piye DG lho, Pak? Heeh. Mangga. Hah? Loh, wis dijawab to. Pancen Prabu kuwi do setan kabeh. Yo. Tresno tulus. Napa, Pak? Ora apa-apa. Nadyan ing gubuk asmara. Neno. Mangga, ya. Yen liwat aku kelingan gubuk kae. Yen tak keleren ning saged dibake dangdut ya mak. Iya. Nenone. Mangga. Catetan sajroning ati.
ngendang sing apik mbok rasah dijak. Sik, soalé kowe iki suaramu wis elek sithik kok. Lah ngapa? Mau nekke wiyaga apa? Drigis ngono to. Heeh. Mulane ya lek dong nabuhi ku ya sak kepenake dhewe. Kowe iki ora bakal iso nyanyi nek ora ditabuhi wiyaga. Mula ora sok kurang ajar karo wiyaga. Wis sing ngendang lara ati kuwi. Ket mau kowe ket mau di getak tulung. Jreng jreng. Getak tulung ngono. Getak tulung. Piye maksudnya piye ya? Ayo men joget. Kok men ngono terus? Adeke isane men ngono kok. Sekarane men gentak tunung. Ayo ben kok ya. Ya getak tuntung wis senenge ra jama-jama kok. Kamu bisanya cuman itu. Iya. Ngapa toh? Aku lagi omong karo Denko. Ayo ben ya mula lara ati doan kanca-kanca. Ya. Mas Denko mbok ora ono ki lho. Ah, sing apik. Sing apik. Kanca-kanca. Kanca-kanca. Nyuwun Nyuwun dipun tabuhi dipun tabuhi ingkang sae. ingkang sae. Ingkang sekeca. Ingkang sekeca. Kanca-kanca. Kanca. Apa toh? Nanange muni ya. Kaya weru-weru wae. Lan ngapa kowe pengen karo aku piye nang? Anu melu Sena Nugroho dadi melu bosok. Kuwi apa ora kuwi aku wis denake. Kok ngono kok njaluk dit. Iya. Ambek dikeke sinden sing alim-alim kuwi mbane ngekeki Betari Durga kaya ngono. Ngono dijaluk ora dikeke mendaran njaluk. Betari Durga. Ayo anake pirang-pirang bergasaan jim setan mriprayangan. Iya. Ayo terus ke. Aku galo nek gentak dondong. Ya wis. Sing apik. Iya. Kendangane apik kok. Tanganmu ki apik lho, Ko, Denko. Kok kaya nek ngendangi liya-liyane ngene iki lho. Ya wis, engko dikendangi sing apik, ora getak tuntung wis. Lek getak tuntung leren kok. Iya. Iya. Catetan sak. Getak tuntung. Kono leren malah kene sing muni. Ora wis kapok angkat tangan. Cidora. Sida. Ora gol-goli to. Ora. Nek ra sida takum lho iki. Loh, ngapa dikem? Ayo main gek nyuwara. Iya, mangga, yo. Catetan sakjroning ati. Denko jaluk tapake toko. Kamu suka juga sama saya? Kita kok do karo aku do kaya ngopo? Aku soalé ya kowe nek disama saka kadoan ya ayu tenan. Iya. Ayu po? Ayu nek nyandang Jawa. Nek nyandang. Kae do omong apa? Aja tak turuti omongane wiyaga kok. Omongane wiyaga kok tak turuti ora. Iya. Kon ora dundak nunung ya tetemuni ning ming alon. Ya wis ben ora apa-apa. Wis bali nang gone. Gak aku. Lho. Arep nyanyi meneh. Ora. Ayo wis gek bali nang gone kok wegah. Awas lho sih. Menguni ora kok karo mleding ora. Apa? Kemayumu iki lho. Iya. Ya wis ben nek wong ayu kemayu ya pas kok ya. Ya. Sik, iki jane sing salah ora wiyagane tok lho. Sindene ya seneng nek kowe dipaito. Wong do muni ya, ya. Iki nek sing iki kan menggari. Ayo aja, wis lengenmu kaya kempal e. Lah iya mulane nek tak ngene kan Mulane tok kurokke sithik to.